Ayo. Tuwek men to Pak jenengan, Pak. Lah iya wong ya ora apa-apa. Kaya ngene iki Bapak Ibu Darmareja len tresnani karo budaya. Piye pendapatmu ngono iki? Hebat Pak, penontonnya kata ibu-ibu dari tahun ke tahun selalu semangat nggih Pak. Maksud kula niku kan biasanipun kan nek ping 15 kali niku kan bosen apa pripun to Pak. Niki mboten Pak ibu-ibu iki kula tekono Pak. Mbak Birgita kok ya kenal aku ki ya gumun lho Pak. Oh, gaul no piyai kene kulino mirsani teng Kuntadi Channel kalian teng Sakti TV nggih Bu. Sakti TV. Setiap siang jam pinten Bu Lek Awan? Jam 12 nganti jam pinten? Nganti jam 2. Lho apale kaya ngono. Kuwi setiap hari lho kuwi. Ayo. Hebat berarti Pak. Tepuk tangan untuk keluarga besar Desa Darmareja. Oh, kaya ngono kuwi. Lek to. Nggih. Lek mbiyen iki kene gur ibu-ibu tur jumlahe saya akeh. Wong rencanane iki musala iki arep diundurne rono. Ayo men saya kebak. Tur mbiyen anak-anak ngene iki ora enek nang kene iki ora enek. Apa nggih, Pak? Iki enek bocah 1, 2, 3, 4. Nang kene ya enek bocah ning kaya ngono kuwi. Heeh. Ya semoga-moga seni wayang tetap berkembang sepanjang masa ya, Bir ya. Nggih, amin. Nggih. Sik, engko pilihan lagune sing ndi? Tak maca sik ya. Nggih. Pak PJ Kepala Desa, Bapak Dalang kula nyuwun gending Ibu Pertiwi. Wah, iya. Waduh. Ayo, Ibu Pertiwi tak gendang tundung. Ayo. Kalih kapilut. Wah, nggih. Ugi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang lan sedaya kru Madangkara. Badhe nyuwun lagu Langgam Sri Huning Slendra Sanga jineman kandhek pelok 5 ingkang badhe nyekar Zakira nderek ajar kendel Pak Dalang nembe kelas gangsal mlebet niki enten kirangi nyuwun pangapunten sembah nuwun Pak Dalang saking kula ibu-ibu Darma Selatan ingkang wonten sakidulipun panggung nggih Bu mangke kula aturke jangan kuwatir nggih saking ketua LAD Darmareja nyuwun Bang Wetan mangke kula aturaken ha nggih sik nggih ugi saking Bapak Suradi mantan kepala desa Darmareja Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam sugeng mangkarya Mas Cahya Kuntadi mugi-mugi pinaringan lancar slamet kanthi rahayu widodo kali saking Sambikala sakbadone makarya ugi katuran pinarak wonten gubuk kula Mas Cahya nyuwun pangapunten kangge tombo kangen kula nyuwun gending podang kuning matur sembah nuwun tertanda Pak Suradi ha nggih ugi saking Bapak Kepala Desa Bon Agung Mejayan Assalamualaikum Pak Cahya Kuntadi Waalaikumsalam nyuwun gending pepiling gending menika kagem para tamu undangan saha sedaya warga Darmareja wabil khusus kagem Mas Kades Darmo mugi pagelaran wayang dalu menika pikantuk berkah saha kelancaran saking Allah Subhanahu wa taala jumbuh kalian hajatipun sedaya warga Darmareja pangapunten dalem boten saged sowan undanganipun Mas Lurah Darmareja awit dalem nembe boten enak badan nggih sampun kesupen tanggal 3 malam 4 Agustus wonten Kebon Agung. Nggih siap Pak Lurah. Enggal sehat Pak Lurah. Nggih. Piye pedang kuning? Lah niku enten sing tasih ditutup niki lho Pak, dereng. Endi to? Iki lho Pak. Sing ndi? Sing kandel iki lho. Iki to. Lah. Mripatmu ya roh ae to. Ya roh Pak, angger kandel aku seneng. Oh ya, sik. Sabar. Kowe angger ngerti amplop ngono raimu malih kaya kotak amal ngono ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur Bu Cange mugia tansah pinaringan sehat lancar rezekinipun. Amin. Ugi barokah sedayanipun kru lan ugi Bu Kesi dan kawan-kawan. Nyuwun gending selendang biru digantos selendang putih. Ki piye to ki maksude iki? Ha iki apa iki maksude? Ayo selendang putih ayo nggih. Mekarlah bunga terate. Wah nggih. Salam kagem Mas Ketua Ranting Bapak PJ Darmareja nggih. Ugi salam kagem sedaya keluarga besar PSHT matur sembah nuwun. Wassalam dari tim parkir. Ah kuwi Fir. Lah itu belum. Mripatmu apal men to? Ya aku ya hafal lho Pak. Wis tak waca ki mah lho.
Mari kangen karo aja dipleroki kok Pak Mujono. Piye njaluk dibuka ngono piye? Senembang sinten? Heh? Mau mari kangen senembang sinten? Mbak Tuti no. Sinden apa dudu, Pak? Sinden. Berarti ya duite dienggo sinden. Duit sing ndi maksudnya? Ning jero kuwi lho, Pak. Loh, ngono ya saka Pak Mujono lak diparingne aku, ya toh. Bar kuwi engko perkara tak nene sinden utawa ora kan iki tergantung aku. Sampe jenengan nembang mboten? Ora nembang. Lah iya berarti kan duitnya dienggo sing nembang. Loh. Enten lho Pak tulisane teng ngriku. Endi to? Aku ki yo Tak ketok. wacane, Pak. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang nyuwun gending mari kangen 2 aja dipleroki kagem sedaya pamiarsa ada saweran 500.000 untuk Mbak Sinden terkhusus Birgita 1 juta Pak iki lho Pak 1 juta Sik to sik bir aku mripatku tek ra roh iki endi to iki ya Allah Pak kae lho Pak saking Bapak Dokter Andes Mujono MSI sik tak padangke sik aku iso ra roh 1 juta iki ning endi to Wakil Ketua DPRD Kabupaten Madiun jelas toh? Ayo. Sugeng dalu Pak Dalang nyuwun gending mari kangen aja dipleroki. Kagem sedaya pamirsa, ora neng liyane. Enak Pak. Endi to? Teng mriki lho Pak, iki lho Pak. Iso dhewe cilik nganti ra ketok. Oh, 1 juta untuk Mbak Birgita. Oh nggih, menika wonten arta sekedhik minangka tandha tresna khusus Pak Dalang mboten kangge sinden. Siap. Loh, ora ngono Kak, 1 juta. Lah piye? Kuwi ya tulisane Pak, dinggo Birgita 1 juta, dinggo Mbak Sinden ki 500 dadi 1.500.000 isine wi Pak. Jenengan buka to. Jangkrik aku isuk mulih tombok carane ngono kuwi. Ya ora. Sik. Wah, iki bahaya iki. Dari Pak iki jujur, Nah, Pak. iki tak buka wis seksine ya. Heeh. Nah, tak hitunge amit 1000 ya. Iki 1 2 250 tik omong 1 juta kondi kowe iki lho. Pak Mujiono kurang 1.300.000 Pak. Oh, alah arep ngemis to kowe. Ngisin-ngisini ora sinden kondang lari sok ngemis ora. Lho, saweran iki duwite sinden, Pak. Piro iki piro? 200. 50 to? 250 to, ya to. 1 2 250 to? Iya, 250. Ya, iki 150 nggih kowe. Dah, lah sing 100. Lho, sing jenenge pembayarane ngangge pajak rumah samu piye? Jenengan dalang mboten, Pak? Dalang. Sugih mboten? Biasa. Sugih ora? Ya lumayan. Sugih lho Pak, jenengan kula dengane sugih niku amin ngoten lho Pak. Amin amin. Lah berarti kuwi 100 sira kangge Pak, dinggo sing kaum-kaum membutuhkan iki. Oh iya. Nyoh panganan kono ya wis. Ayo. Cinduk laris. Loh, Pak, sindane 6 berarti kurang 1 Pak. Lah aku malih tombokno ki malian. Ya jenengan sebagai seorang dalang ya kudune ngoten jenengan mayang bedino lho Pak. Wis ora apa-apa timbang kakean ngomong kowe. Ngisin-ngisine aku 15 tahun nang kene kok wirang-wirangne. Kowe tahun ngarep rasa melu lho. Kula ditanggap dhewe karo Pak Mujiono, Pak. Nggih to, Pak? Mboten. Nggih, bapake lho mantuk-mantuk Pak ini Iya, CS wah, kali wis kula. wis. Iki malih. Kurang piro? 50.000. Susuk 50 nyo. Ya gak usah susuk. Iki jane sinden apa copet ora. Ya ben ora apa-apa. Ora masalah. Kowe David lah ngene iki aja mlebone penelitian lho ya. Iki gur menghibur. Ayo milih apa? Tembange sing ndi? Ayo kudu sembodo lho. Niku wae enten podang kuning. Heeh. Nggih, podang kuning kemawon, Pak. Sing apik lho ya. Iya ya, Pak. Nganti elek. 350 tok. Ayo. Nganti elek tak tarik 700. Lah kok malah 700 lho, Pak. Heeh, sak gajimu katut minggu. Aja to, Pak. Iya. Nembang sing apik Bir, ayo Bir. Bawani, ayo. Nadyan wujud temong paksi Carane ngene ra sido bathik aku wis. Ya Allah Pak jenengane dalang sugih duit 350 ya ramjanan. Aku ora ngomong karo awakmu, aku ngomong karo aku dhewe. Oh, tak Nyaut-nyaut kira karo senengane aku. ora. Ayo. Nanu.
nunanu halus manis nang sam make ayo bocah yo ayu ora masalah bocah ayu dedeke yo entuk suarane yo becik apik ayo lah aku meneh karo Birgita iki tak anggap kaya meneh karo anakku dhewe ora masalah bir asline ora mung gur 350 wong mbok bengi iki kowe njaluk 5 juta tak kei ayo tenan ya Pak nan ning yo kuwi setahun melu aku ora bayaran we nggih kula niku matur nuwun Pak kagem Ibu sinten wau Bu ingkang maringi tahu kalih tempe Pak Heru matur nuwun Pak Heru tahune enak tahu tuna Pak Heru to Pak Heru oh asmane Pak Heru. Pak Heru nggih. Oh iya, nggih matur nuwun. Diparingi tahu kae tempe kula malih kelingan tahu kula, Pak. Tahu apa? Tahuku. Tahu takwa to? Iya, tahune iki lho, Pak, kuning kaya tahuku to, Pak. Oh, ya, tahu Kediri. Nah, cobinen Pak tahune. Gah sik entah no ora. Mateng iki digoreng iki. Yo engko tak pangane mosok aku dalang mangan ora, ya. Ala-ala padine njuk didulang. Ora sudi, ora. Paling lek ndulang aku yang ngentekne dhuwitku engko alan. Ayo. Wis tak nembange sing apik. Ayo. Nonano golek isi podang jenah ugi wonten dawuh saking Bapak Hari Wuryanto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas Cahyo. Waalaikumsalam. Sugeng ayahi jejibahan. Salam katur Pak Kades lan sedaya masyarakat Ndarmareja sugeng ngawontenaken bersih desa mugi resik desane resik manahipun kasembatan gegayuwanipun amin ya rabbal alamin sungkem kula Pak Hariwur kunjuk panjenengan sembah nuwun ya Bir nyanding bisa dadi tambah monggo podang kuning dipun aturaken duka celuk saka sampean Mbak Birgita. Yuk, tarik. Esok awan ning omah
Prayitno MC Blimbing Klitorejo Sugeng Laras Pak Haji Daryono Klitorejo Sugeng mirsani Terima kasih Mbak Birgita ya lah sak menika engko ndak selak ngantuk genduk Zakira ayo ingkang kelas gangsal SD menika monggo minggah wonten panggung mriki ayo Mbak Zakira ini adalah generasi hebat dari Desa Ndarmarja tur calone sing ditembangke iki ora sembranan jineman kandhek ayo Nggak disupoti ngangge panas-panas melaku mas iki lagu kase Piyayi Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka ya. Mangga nggih ngurmati anak wedok dados Monggo Bapak Ibu tembang bareng-bareng niki lagu khas jenengan kerangin yo bareng-bareng yo monggo Bapak Ibu yo panas-panas mlaku Surabaya geger ngungsi neng Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka Bapak Ibu mriki tasih apal kelingan lagu niki kelingan nggih saniki tanpa ngangge gamelan cobi men dibarengi karo ibu-ibu Waranggana mriki. Panas-panas mlaku. 1 2 3. Panas-panas mlaku. Ora nggawa payung. Sandale diseret. Dlamane mentok. Surabaya.
Luar biasa iki. Iki lek ora wong Darmareja iki mokal iso kaya kene iki lho. Kok iso apal luar biasa. Jenengan mugi-mugi tansah pinaringan sehat murah rezeki. Oh, kaya ngono kuwi lho. So, Narso lingguwa nyapa kowe nang kono. Ayo elok Bu jenengan, elok luar biasa. Genduk sapa mau jenenge? Zakira. Zakira nggih. Asalamualaikum. Ngasta mik. Orang anu no cedakne tutuk ngeri. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kelas pinten? Gangsal. Gangsal. SD pundi? Majayan setunggal. Majayan 1. Bapak asmane sinten? Evan. Kok kewan piye to? Ada, Pak. Sing jelas to, Evan. Pak Evan. Lah mula sing jelas ngono, Pak Evan ngono ayo. Mau Evan ngono tok ayo. Ibuke sinten asmane? Bu Rizka. Bu Bu Rizka. Bu Rizka, nggih. Sampean pengen nembang, tahu melu lomba? Heeh. Lomba ben untuk piala kae lho. Pernah tumpuk lomba? Nate. Pernah. Pernah. Juara. Juara? Juara. Tingkat? Teman dengan kecamatan. Tingkat kecamatan. Juara pinten? 2. 2, elok. 2 luwih apik timbang 1. 1 karo 2 ya akeh 2, Nduk. Tak kandhani. Ra apa-apa, ora masalah. Sampeyan pengen nembang dhisik iki Kandhek apa Sri Uning? Kandhek. Ayo, angel lho Nduk iki, Nduk. Mboten napa-napa, wani tenan. Nggih, mboten napa-napa. Lho ngene iki lho bocah sik semene kelas 5 SD lek karo mik iki gila sian ya. Lek sindan-sindan karo mik iki kudu ngokop ae. Ayo lek ora dicedhakne ya ora muni kok ayo. Nganti likaten ayo. Yo saiki jineman Kandhek nggih. Genduk Zakira. Coba kaya apa? Lek apik aja kuwatir, wis. Nano. Ayo. Pun. Luar biasa ya, halus suarane apik tenan iki. Elak tenan. Terus Nduk, ali-alimu ya Mas kuwi, Nduk. Mboten ora apa-apa ora kudu ngangge Mas nggih. Nek ngangge Mas padha karo ngundang copet ngalan nggih. Nano. Ayo. Mong sira wong merati dasar dewas gandes luwes sak soae cunduk kembang mati
sangat luar biasa iki. Wah, elok tenan Cahayu. Mboten sik tak takon sik, sing ngajari sinten? Gurune jenengan sinten? Pak Yoni. Pak Titiyoni Gondoyoni kae. Pak Yoni Barata. Nggih. Oh, mbiyen iki penabuhe Pak Cahyo Kuntadi mbiyen. Ning saiki pun dadi guru, pun dadi dalang hebat wonten mriki. Nggih. Manut ya karo gurune ya. Nggih. Rata-rata orang sukses ketika tidak terbercik pikiran jelek maupun negatif, bahkan meremehkan kepada guru. Yang sampean pengen mulya, hargai, hormati gurumu dan selalu doakan gurumu, ya. Nggih. Engko iso sampean iso uripe saya penak. Gaya ali-ali ora mung gembreng ngono kuwi masuk bakale ya. Nggih, aku iki karo bocah ini gampang welas. Jane karo Birgita iki aku jane ora ikhlas mau. Nek karo cah semene iki nyonduk. Niki pinten? Kosek to alon-alon sik. Kosek takoni niki pinten? 200. 200. Nggih. Sampeyan lek sekolah sangune pinten tiap hari? 10.000. Kakean berarti iki ya. 200 nggih. Ning niki mboten anu ditabung nggih, ditabung. Lek perlu tumbasne buku, alat tulis utawa tinggi bayar SPP utawi napa kemawon sing positif, ngoten nggih? Kangge jenengan. Purun? Purun. Kok mboten purun? Purun. Nyapa mboten purun? Oh iya aja merengut kaya ngono, nyok. 200 ngono, Napa? Salim, oh iya. Ning arep nembang seruning apa ora? Nggih. Nah, ya lek gelem seruning kok tak tambahi 20. Saiki lek seruning sampean gelem ora? Jumeneng nang kene. Ora perkara piye-piye, ora babakan tata krama ning uji mental karo ngadeg wani ora? Jumeneng, berdiri. Wani ora? Lek wani tak tambahi 200 engkas. Engko. Ayo. Ngono kuwi. Mergo aku bar kecewa ndingi Ibu Kesi iki aku ngadeg suwi malah dhek ning pasar kok ayo. Nggih, pripun? Siap nggih? Nggih, Sri Uning. Nggih, kaya apa? Dan elok. Zakira. Nggih. Nama lengkapnya sapa ta, Nduk? Zakira Nadifatul Azhara. Siapa ya? Alon-alon men jelas. Zakira Nadifatul Azhara. Nadifatul Azhara. Azhara. Apa artinya itu? Gak tahu. Oh, yes. Bener. Top. Ayo, sing kudu ngerti lah bapak ibumu ya. Ah, sempetnya bengi iki kowe golek dhuwit ngono ya. Ayo, nggih. Coba kaya apa? Sri Huning. Ngerti ora? Sri Huning karyane sapa? Bapake sampean. Lah ya Pak kuwi sapa? Mbah Wagiman apa sapa kuwi kok jelaske. Mbah Sukron. Sukron sapa? Suwondo. Elok, tambahi. Ya. Lah, ya. Engko nembange sik tambah 200 ngono ya. Nggih. Ning tulung engko nganti wayangan rampung aja lunga, engko tak jaluk separo ya. Ora, Za, ora. Yo, coba. Nggih. Lek kaya arep maca Al-Qur'an ae, Za. A'udzubillahi minasyaiton. Mboten hafal ta, Nduk? Mboten hafal. Sekedhik wis maca ora apa-apa, ya ora masalah. Nggih, yo. Nano semanten. Yo. Bawa mboten? Dalam Ngangge bawa mboten? buatan. Oh mboten to, oh layak kok anu. Berarti langsung Sri Uning ngono. Oh nggih. Ya aku sing kleru, sorry. Ayo. Layak bocah bingung emak-emek ayo. Bae ora ngangge bawa, ayo. Wah, 200 ora bawa iki piye? Ora apa-apa. Sri Uning mus ngono ya. Nggih, coba. Ya. Sri Uning Mustika Tuban Labu Tresna Lan Saboyo Pati Marang Raden Wiranoyo
Tepuk tangan para lenggah. Tak kira Nduk. Nah, iki Sri Uninge nggih. Pun nggih. Nggih, taun ngajeng pengen nyumbang bawa melih mboten nembang melih mboten. Nggih to. Ning ya kuwi taun ngarep 150 ya. Napa-napa, pokoke belajar terus semangat ya, Nduk ya. Semangat, ya. Kuwi salim karo Mbak Winong barang kuwi dikumpliti. Kaya kuwi. Kuwi karo Mbak Bir Bintang kuwi. Kaya. Kuwi karo neneke, nenek-nenek. Ayo. Kuwi Nyai Ronggeng. Terima kasih. Oke, matur sembah nuwun nggih. Luar biasa. Darmareja iki pancen desa budaya tenan, piyayine nyeni. Ha iya. Mau nembang Madiun Jakarta ya nyatane apike kaya ngono iki bocah sik umur isih kelas 5 SD parandene nembang ya tatake kaya ngono ya lancar. Iya, Aja lali mau mburi kelir para panitia penggemar Winong ceria ngersakake ya kuwi ninggal katresnan, Mak. Ya, bapak-bapak panitia sing wis foto karo awake dhewe ning mburi kelir mau. Ya. Mula Kang mangkono ya, Nong. Ya. Pun tak tang. Ya. Nimas Ayu Winong Nawangse. Oke, yo. Bintangnya Madangkara. Tenan. Menika pernahipun jatosipun pulunan kula ponakanipun Bu Kesi. Ning nyatanipun wegah kalah karo bulike, mbiyen bulike dadi waranggana sing multi talenta, saiki ponakane ya dadi waranggana sing hebat tenan. Ya, ning kamera ning YouTube jan cantike ora umum. Tenan. Saya alise iki aja kuwandel. Ha iya kaya ngono. Mongko jane kuwi ya gur lukisan. Ha iya wis ben. Pripun Pak mboten dilukis, Pak? Ha iya ning dadine lak ya apik to, Nong. Nggih, niku teknik lho, Pak. Niku teknik. Teknik apa? Teknik make up itu. Oh, make up. Itu. Ngene ngangge apa lemu ngireng apa? Angus. Pakai. Ya enggak lah, pakai eyebrow. Apa jenenge? Eyebrow pensil. Oh, oke, Bro. Ayo. Eyebrow pensil. Pensil alis. Ngene nganti pirang tahun lemu belajar ngelukis alis ngene? Wah, lama, Pak. Saya sejak SMP itu sudah dandan sendiri, Pak. Jadi prosesnya panjang. Iya. Seperti itu. Syukur lek seneng sing panjang kuwi. Prosese kuwi lho, prosese. Ayo, Nggih, kula manjan remene sing panjang, Pak. Ah wis ora. Kaya entuk dalan ora gitu. Iki lho bapak-bapak panitia mau sing seragame apa kuwi batik mau ngersake Pak Dalang pokoke ninggal katresnan Winong Pak Dalang ngono kuwi. Kuwi. Pake nggih panjang. Non? Pake nggih panjang. Hah? Anu semangate. Semangate panjang ora. Iya. Niku le, Pak. Iya, Bocah sik semono lek omong maring tratap ora ya. Ayo Winong Nawangse. Dibawani, Nong. Ayo. Buri kelir ya budaya wis panjang-panjang. Ayo. Ya, Nong. Jaranan dangdut
nanu nanu sak rambahan langgam kedua jaranke ya mangga winong nawangse ya nduk nangis sajroning atiku ayo nduk